Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in qulta mungkulamun utab sabasira. Qala rahmallahu ta'ala wa nafana bihubun fiddarun amin. Fa in qulta mungkulamun utab sabasira. Fa akadu darajati maka utai lui sidi bira-bira derajat. Fi dari putih dalam murtilana bentu iku al-hajrun juta wal-erodulan mengu wakot uriki lan medot melasi wali'a nati lan medot nulungi bahal yajibu maka apa wajib dalika apa mengkono-mengkono mau hajru ikrat il akhirihi apa hal itu harus dilakukan hajru kepada orang yang maksiat ikrat dan seterusnya kepada orang yang maksiat. Bani cuma kau tahu wajib dari kehaji wal iratil akhiri kata ya si sehingga dosa alap dosa buka ulang. Bicara ke kelas bab meninggal no dalih kena orang dilakukan dosa haji dan seterusnya itu. Fa'ingkul ta fa'akulu mongko ngucap sapa insya. Layat kulu orang anjing apa dari kah mongko mongko no haji ru iratil akhiri. Fi dari ilmu yang dalam dari ilmu orang anjing cara talifi yang dalam isyarat paparten wali jabilan diwajibno. Jadi saya bersama hajru erot dari orang yang maksiat koturiki anah barang itu orang masuk di dalam zahiri ilmu atau ilmu yang zahir dalam ilmu yang zahir orang aja ninggone ngisore taklif lan ijab. Jadi orang berarti dilebok no wajib taklif yang dalam ilmu zahir. Fa'inna maka sini kita na'alami kungari kita anal ladhina yang saat temen yang akeh syaribu kang umbi sopul ladhina al-khomro yang arak wata atau lang lakoni sopul ladhina al-faisa yang berapa perkara kang banget alani fi zamani rasulillah yang dalam zamani rasulillah s.a.w. wa sohabat dalam zamani para sohabat iku makanu iku rana sopul ladhina syaribu khomro wata atu fa'wis orang itu jujurun itu dijutak sebelah dina syaribul khomro ila akhirihi itu kuliah tiklan sekabian orang semuanya dijutak masih membiara, masih melakukan perkosin bakat alani kayak zino ini pada zaman kajian Nabi dan zaman sahabat itu mereka orang semuanya dijutak balkanu balik ono sobo balkanu mengkosimina bihin falkanu bale ana sawu alladzina syaribul khamra wa ta'atu al-fawahish fawahis iku mung kasingane kebagi kabeh diam ing dalam para sahabat kebagi mereka di kalangan para sahabat mereka kebagi ilaman marang wong yuladu kang dikeras alqalu pengucapane asima wa yuzharo lan dipertelakno wal budu budu marang dadi ana sing dikeras guneman karo dia. Ono sing dipertelakno bendu marang dia. Di ono sing ngono. Dadi mereka yang ngombe arak sing lakoni perkara sing banget eleke iku di kalangan sahabat ini dibagi mereka itu. Ono sing di omong kate keras, omongan keras karo dia. Lan dipertelakno bendune marang dia. Pailaman lan kebagi marang wong yo ora du kang di ikrati dimengoni anu sewoman itu anu sing dimengoni surah direken lah dimengoni ilaman marang wayur itu kan dimengoni anu sewoman wala yuta arodulan orati di arubiru sewala uman berarti arubiru ilaman kebagi marang wong yung daru kan ditingali ilai sewoman bini rahmati kelawan peningal walas anu sing diwelasi walaupun mereka itu yang lakoni maksiat tapi anu sing diwelasi biani roh mati kelam peninggal polas wala yu'saru lan ora dipilih al-muqotatu apa medot watabatlah ngedoi marang man ini ora dipedot ora didoi wala yu'saran ora dipilih apa medot watabatlah ngedoi fahalihi dako'iku diniyatun kuala rahmatullah ta'ala fahalihi monggo utawi iki akhwalul ashab para sahabat ini terhadap orang yang melakukan kemaksiatan
Fahadi mongkau taiki akhwalul ashab. Aku jawab iku pira-pira perkara kalebut diniatun kanggo saku. Tatali mukang beda-beda via ing dalem iki. Dakoke apa turku salikina apa pira-pira jalani pira-pira sing ngambah-ngambah itu iku akhir di marang dalan akhirat. Kaya kulan ana apa amalu? Kuli wakitin apa amali saben-saben wong siji. Amalnya saben-saben wong siji dari para sahabat mau iku alamai ngasih perkara yang tadi kan atrafi ima wukhalu tingkai kuli wakit wawaktuhu ran waktune kuli wakit wa muktazul akhwali fi hadzal umur utai tatrapani pira-pira tingkah fi hadzal umur ing dalam kira-pira perkara iku imam makruhatun iku ana kalane di makruhna awam mandubatun utawa ana kalane di sunatna ya fatakun mongko ana fi rutbatil fadhail wala tantai la takhrib. Jadi tatrapani pira-pira tingkah ing dalam kira perkara iku perkara apa? Apa juta kepada wong sing maksiat, apa ngasar, apa merteran buntu marang dia, apa dimengoni dia ini. Jadi itu ana kalane di makrono, ana kalane di sunatno. Juta apa ngasar, memperlakukan kasar, ngomong kasar kepada orang yang lagi maksiat. Ya fatakunu fi rutbatil fadha'il. Fatakunu mongko ana awadil umur fi rutbatil fadhil iku dalam tingkatan di pura-pura keutamaan. Wala tantai lan ora tumeka awadil umur ila takrim marang dikaramna wali jabi lan diwajibna. Dadi iku fadilah. Dadi juta marang orang yang lakoni maksiat ngomong kasar marang dia iki cuma fadilah ora sampai wajib nek ditinggal dosa nek ditinggal juta ya ora juta dosa ora tapi ya merupakan fadilah fa inna dakhila maka sedune perkara kamanjing tatap taklife dalam isore taklif pepeden niku asal marifati iku asal marifat marifatillahi marang Allah taala wasul bilan asli seneng jadi sing masuk marang pepeden ialah marifat pokok asali marifat kepada Allah lan asali seneng seneng kepada Allah jadi kudu wong itu duwe ati marifat marang Allah kena marang Allah duwe ati seneng marang Allah itu harus harus wazalika kotelaya ta'adha binal mahfub ila wuhi wazalika utai mengkono asul kubi kotelaya ta'adha iku kadang-kadang orang berenda apa zalik binal mahfub bisa ngomongkan diseneng ila wuhi marasa il mahfub wai namal muta'adhi yang sini utawi kang berenda iku ifoto kubi ku banget diseneng wasila ulang nguasani ini kubi nguasani ini ngati iku iso berenda wazalika utawi ifoto kubi wasila uhu wazali kau tahu fatwa bulu silahu ikulayat kuli kurang maju ngabuzali fil fatwa indal fatwa watah ta zahiri taklifi lan indal misore zahiri peperten fi haki awin kalki indal hae yura pira umum makhluk asang lalu habisan bayanu marati bila zina utim bertela anu pira pira tingkatani wong ake yubu waduna kang dibendoni sopola zina dibendoni sopola zina filahi awalnya dibentuni krono Allah wa kaifiyati mu'amalatim lan mertila'na pertikli mu'amalah marang alladzina yubhuduna fillah fa'ingkulta mengkulamun mutab selesiro masih ngaji mutab izharul budi uti mertila'na bentu wal adawati lan mertila'na mu'adawa permusuhan bil fi'li kelawan penggawe oleh mertila'na kelawan penggawe ilam yakun ikulamun ora ono apa izhar budi wal adawa bil fi'li kewajiban wajib fala syaka mengkoran mamang kemajud anak sini izhar budi wal adawa bil fi'li iku mantu budi sunan apa ilahi izhar budi wal adawa bil fi'li jadi nek kue berkata mertila ano bendu lan permusuhan lawan penggawe iku nak panci wala wajib ya berarti sunat nah wal usah itu tapi pura-pura si masyiat wal fusah kulan pura-pura kang fasek ala maro tiba iku ngasih pura-pura tingkatan muktalifatin kau hidup-hidup ya fakai fa mangkali kaya apa yunalu diperkole al-fadlu apa keutamaan di mu'amalah tingkuan mu'amalah
sapa kelawan muafik maulan kelawan muamalah pusat kelawan muamalah kelawan pusat lan pusat wali sakon apa to di ambahno bijami imut dilakokno wali sakon apa di ambahno bijami wasa kabehane pusat pusat masyarakat ing dalam jalan waktu dengan siji amla utara hal yusraku bijain ini mau diperlukan sama apa tidak jadi wasi masyiat dan wasi fasek ikut tingkatannya beda-beda maka bagaimana diperkoleh keutamaan dengan muamalah dengan mereka dan apakah mereka semuanya diperlukan sama satu jalan apanya tidak diperlukan sama fa'alam fa'ingkulta fa'alam aku ngerti siro anal mukhalifah ing sak temene wong kang nulayani li amri lahi marang perintah Allah Subhanahu wa taala iku layak lu iku ora sepi apa ima ayakuna ana apa ana kalane ento ana sapa al mukhalif li amri lah ana iku mukhalifane iku nulayani fi aqdihi ing dalam aqidah mukhalif au fi amali to ing dalam amali mukhalif jadi wasinwe marang perintah Allah itu orang lepas dari adanya dia nulayani indal akidai atau indal amaliyai wal mukhalifu utai wasinwe fil akti indal akidai ku imam mutadiyu nikono kalani wongkang gawe bid'ah aka furung taiku wong kafir wal mutadiyu utai wasin gawe bid'ah iku imada ini kono kalani wongkang aja-aja ila bid'ah di marang bid'ah mutadi aw sakit dan utai kono kalani menang mutadi tapi dia menang orang aja-aja kok orang lain untuk melakukan seperti dia bid'ah yo. Pas sakit itu rewang si meneng iku ima bi azi kono kelani kelan sebab apa sih sakit au bidia itu kelan tinggal permilih sakit jadi meneng ini mergurah iso aja-aja utawa kono kelani yus kanci di ikhtiari di nawa itu ini meneng utawa dia meneng ini mergurah ora iso aja-aja pas sakit itu rewang si meneng iku ima bi azi kono kelani kelawan sebab apa sih sakit au bidia itu kelawan ikhtiari sakit ya fa'aqsamul fasadi mongko utai kira-kira bagiannya kerusahaan fi itikad ino itikad iku salah satu ini betul al awal utai kang awal iku al kufur kufur ya fa'al kafir mongko utai wong kafir ingkana iku lamun ono sewa kafir iku mukhariban iku kafir mukharib kafir sing merangi atau musuh kafir harbi ingkana iku lamun ono sewa kafir mukhariban iku sing merangi atau musuh ya fa'uwa mongko utawi kafir mukharib iku ya sahing ra'i sapa kafir mukharib al-qatla yang dipatah ini wal irkokolan di dadena budak iku haknya dia diperang dipatah ini atau di dan di dadena budak kalau memang dia iku mukharib mesti merangi ke kita walai salam warana ba'da ini iku indah sahabat ini iku qatlan irkok kan orang nebadaya ini iku ina sabat ini ekotulan irkok apa ya terhubung ngino setelah ini sudah ada jadi paling pol paling nemen ihanah kepada kafir mukharib dengan cara alkotul al irkok wa ama zimi anapun tai kafir zimi iku fa'inahu mongko iku sunai kelakon iku lai jizu iku rawanan iza opung larano kafir zimi kalau zimi orang kena dilarano illa bil erozi kejawa kelan mengo anu sopa zimi kutok ya mengo dari zimi orang kan dilarang ke cekok lan mengo dengan cara mengo dari zimi watah kilan ngino lahu marang zimi oleh takir bil itirori kelawan di bentelno ila aja kitur kemarang luwe rupa kebiro perjalan nah di bentelno kelawan kopo ngino kepada kafir zimi kelawan di bentelno marang rupa kebiro perjalan jadi jalan ini kayak jalan sing sempit simpangan karo kafir zimi ya kayak jalan sing sempit wabitar kilmu fatahati lan kelawan ninggal no ngawiti disalami kelawan ulu salam sorosa di ulu salam sorosa ngawiti ulu salam dengan kepada kafir zimi ya fa'idha kola mengkonalikan yang ucap sopo kafir zimi watabi tak mengkhatilan kelawan ninggal mufata ngawiti disalami kelawan ulu salam salam kepada kafir zimi ya fa'idha kola mengkonalikan ucap sopo kafir zimi assalamualaika ing lafal assalamualaika kulta mengkongkutasiru wa'alaika ngunaikta urasa diterusno itu kan walaikah salam jadi walaikah jawabannya kalau salam kepada jawabannya salam kafir zimi ini mengucap assalamualaikum walaikah jawab walaikah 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 udah kafir utama iku al kafir iku nyegaan mukholatati sayang serawong marang kafir zimi wa mu'amalati lanyek
nyegah sangka muamalah karo kafir zimmi wa muwakalatihi ya nyegah sangka mangan bareng karo kafir zimmi iku sing aula insyaallah ora ora nyegah sangka muamalah ya ora apa-apa ora dosa dadi muamalah karo kafir zimmi ora dosa pemukola atau kafir zimmi ora dosa cuma sing al aula ora usah muamalah ora semukola atau kafir zimmi. Wa amal imbisatu anapun utawi seneng-seneng mau serta kafir zimmi wal istirsalu lan suratan ilahi marang kafir zimmi adapun seneng-seneng bersama kafir zimmi surat-suratan SMS-MS-an marang kafir zimmi kama yastarsiu kaya oleh surat-suratan sapa wong ilal asti kaya marang berapa koncolakan bahwa maka ikuta imbisat dan istirsal iku makruhun makro karohatan syadidatan kelawan makro kang banget ya kadu yantahi ma yakwamina ila haditani karohatan kelawan makro syadidatan kelawan makro ya kadu kampar parak apa kelakuan iku yantahi tutup apa ma perkoro yakwakan kuat apa ma minah sayang karoha syadidat yantahi tutup ila hati tahrim marangka batasi haram jadi makruh teman ini seneng-seneng kalau kamu ini surat-surat kalau ini iki kaya dini surat-surat ini orang dengan pancara kata ini makruh kati makruh sing syadida yang mana kemakruhan sing syadida mau yang sing paling kuat iku hampir saja menjadi haram kalau ada usaha Allah ta'ala la tajidu qawma yu'minu bila ulima akhiri wa tuna man hadallah wa rasulah walau kanu abau mawabnahu lah tak jiduran musyiro koman yang kaum yukminun kang iman sabu kaum bilakan Allah wa yamil akhir ilan dino akhir uwira namu kaum sing iman marang Allah lan dino akhir ora siro temu kaum sing iman marang Allah lan dino akhir iwadu na yang bodoh ngasih sabu kauman man yang wong haja kang nentang sabu man Allah yang Allah wa rasulullah lan putusannya Allah di wong sing wa'um sing iman marang Allah dan akhir tidak kamu jumpai pada senang kepada orang yang nentang kepada Allah dan Rasulullah walau kanu khali senajan ono sopoh man hadallah wa rasulahu iku abam bero-bero bapak kauman aw abnam tawa iku bero-bero anaknya kauman senajan man hadallah wa rasulahu iku bapak atau anaknya kauman sing iman itu lah orang di senang al ayatam atau sirah yang ayat semua wakala dawa kanjeng Nabi SAW al muslimu utai wong Islam wal musyriku lan wa musyrik iku la tataro'a narohuma ngono ya iku ora ketinggalan narohuma apa genine muslim lan musyrik al muslimu tu yang Islam muslimu muslimu lah tetara ikulah ketinggalan apa narohumah apa geni lorone apa narohumah apa geni lorone muslim lah musyrik wakala dawsa sabah Allah azza wa jalla ya ayu lazina aman la tetakhidhu ojo ngalap sirokabe adu yang musuh insun wa adu akumulan musuh sirokabe ojo dialap awliya yang biro-biro kekasih alaya asani utawi kan nomor loro dari bagian kerusakan fil itikad iku al mutadiu iku wong sing ahli bid'ah asane utawa nomor loro iku al mutadiu sing ahli bid'ah ala dikanya tukang aja-aja sing mutadi ila bid'ah di marang bid'ah sing mutadi fa ing kana mung lamun maka piye nek wong ahli bid'ah sing aja-aja orang lain untuk melakukan seperti dia bid'ah fa ing kana mung lamun ana apa al bid'ah tu bid'ah bi khaitu ya fur kan sekiri ini kufur sopa mutati biarkan kita kalau bid'ah tersebut bisa jadi ini kufur ya fa'amruhu maka utai perkara ini mutati iku asyadi luwe nemen fa'amruhu maka utai perkara ini mutati ala diat u iku asyadi keluwe banget luwe nemen minal dimi dimangka berlimi merkoli anahu layu koru biji ziyat ini anak rasunya mutati ala diat u iku layu koru iku radhi tetap no sapa mutati ala ziyat u bijatun kan bayar pajak karena orang kafir ini kan tidak terpenuh kelantin bayar pajak jadi ya diberi hak hidup tapi ya bayar tapi ini ya
orang terus berkembayar atau diberi hak hidup gak di anak kasih mutadi ala dia tu lagi kori kori tetap nasi mutadi ala dia tu bisa dengan bayar wajib wai sama kuran dimurah nasi mutadi ala dia tu di akhir dimatin kelawan akad tanggungan wa ingkana mimman la yakfuru wa ingkana lamun ana sapa mubtadi mimman iku sing sing wong lae furu kang ora kufur sapa man bi kelawan bid'atihi nek mubtadi mau ora kufur dengan bid'ae jadi kok bid'ane ora sedat ora dadi no kufur poin kan lamun ana sapa mubtadi iku mas sing sing wong lae kang ora kufur sapa man bi kelawan bid'ati ya pamrung mangko te perkara ne mubtadi mubtadi sing ora dadi no kufur dengan bid'ae iki pamrung mangko te perkara ne mubtadi kenahu Indra antara ni mubtadi wa bin wa antara ni Allah iku akhafu lu enteng min amu kafir timbang perkara ni wong kafir. Lama kata kali pasti. Walakin nil amru tapi ni fil ingkar alihi asyad minu tapi ni utai perintah. Fil ingkari in dalam ingkar alihi ngatas mubtadi ingkar marang mubtadi iku asyad perintah in dalam ingkar marang mubtadi asyad iku banget minu timbang amru ala kafiri ingatasi ingkar marang kafir. Merkali ana syarul kafiri karena sak tengene eleke wong kafir iku ora mutate iku ora berentek kepada orang lain. Ana mutate kaleane berentek marang liya. Ora mutate iku ora berentek. Fa inal muslimina mongko sene bro isane ditakoti kune karena sa muslimin. Kufru ing kufure kafir. Fala ya tafitu nang mongko ora noleh sa muslimin ila qali marang pengucape kafir. Merko ikhlas ya cai karena orang ngaku-ngaku sapa kafir nafsi marang ahli kafir orang ngaku-ngaku ahli Islam Islam. Wa dekot lakilan orang kong aku dekot kang hak nekot no perkol hak wa dekot lakilan nekot no perkol hak amal mubtadi anak penutup kang gawe bid'ah ala tingginya tukang ajak-ajak sebuah mubtadi ila sating marah bid'ah wa yas'amu lanyo anak sebuah mubtadi anak mesini perkol yat ukang ajak-ngajak sebuah mubtadi ila marah ma hak koniku hak lah mubtadi singkoyong ini kifawa maka ikuti mubtadi ala diat u iku sababun dadi sebab liroyat waktu marang kesasari makhluk mulane fasyaru mengkote elai mutati ala diatu fasyaru mengkote elai mutati ala diatu iku mutati iku merentek mulane untuk menghadapi wong sing koyo ngene iki fal istibau mengkote kang sunat fi idhari budihi wa muadadihi fal istibau mengkote sunat fal istibau mengkote sunat sunat fi dari mudin dalam mertela anu bendu marang mutati ala ziyatu wa mu'adati lan ing dalam mertela anu nyatru marang mutati ala ziyatu wal ing kita ilan ing dalam ketika pedot anu sangka mutati ala ziyatu wa takri lan kremeh anu mutati ala ziyatu wa tashni lan ngolo-ngolo alinga si mutati ala ziyatu bibadati kasbabit ay mutati ala ziyatu wa tangfiri nasilan melayuk no menuso anu sang mutati ala diatu fal istibah mengkote kesunatan fi idhari budi saat terus iku asyati luwe banget jadi luwe sunat yang dalam mertelah anu bendu kepada mutati ala diatu yang dalam mertelah anu nyatru marang dia dan seterusnya wa in salama fi khulwatin fala baksa biroti jawabi wa in salama lamun ulu salam sang mutati ala diatu nah dia ulu salam kepada kita wain salam alamun ulu salam samutati ala diatu fi khulwatin oleh ulu salam yang dalam panggungan kang sepi ya fala basa mengkoranu bayiku majud biro dijawabi kan jawabi lawan balik no jawabane salam salam yang tadi jadi dijawabi salamnya ora apa-apa nek dia ulu salam kepada kita di panggungan yang sepi maka dijawabi salamnya salamnya dijawabi tidak apa-apa tapi wain alim kawan ngawri siro anal iradain setuni mengu anu samutati ala diatu wasuku talan setune meneng anjawabi saya jawabi salami mutati iku yukobiku iku ngelek no apa ikrot wasukut finasi in dalam awak diri mutati aliliatu ngelek no bit atau imbit ai mutati aliliatu wayu asir wang labeti apa ikrot anu wasukut anjawabihi labeti visa jadi in dalam nyegah mutati aliliatu nyegah dari bit ai maka fatarku jawabi mongko utawi ninggalno jawabi salam awalai kuli utama merkuli anak jawab salam kasuni jawabi salam
Poin karena kali senajan ono pojawi salam kewajiban, iku wajib. Mergo jawi salam senajan wajib, fayaskutu mongko iku gugur. Apa jawab salam atau wajib jawab salam? Fayaskutu mongko gugur apa jawab salam? Saya wajib jawab salam dari gugur bi abna rutin kelan werdar ndais. Jo fi kae koe dalam. Abna rutin masalah tentang kemaslahatan. Hatta yaskuta sehingga gugur apa jawab salam. Kusinggo kula bocah salam pikal insani kelawan anane manusa fil hamami ku ing dalam batusan wedang dadi wong sedang ning batusan wedang terus diului salam maka ya ora wajib jawabi au fi kodhe hajati utawa ing dalam nekani hajati insan utawa wong sedang kodhe hajat diului salam maka ya ora wajib jawabi wajib jawabi iki namanya fa yaskutu bi adawatin fihi maslahatun. Lawa koro di zajri utawi sejo nyegah, nyegah mutati dari bid'ahnya iku ahmu lebih penting minatil al-rodi sehingga berapa sejo wis, iku nek wis, wa ingkana lamun ono semu tadi fimalain iku yang dalam wong akeh orang panggilan sepi balikane kholwate kalau dia ulu salam ninggoni panggilan fimalain yang dalam wong akeh jadi ya maksudnya ya ninggoni panggilan sing akeh wong kalau salam, fatar ku jawab engkau te ninggali jawabi salam awalai kuli utama surah usah dijawabi kuli utama fatar ku jawab engkau te ninggali jawabi salam awalai kuli utama berkotang firan korona melayok na utang gerting na atang firan korona melayok na linasi mara manusia dipelayok na manusia anusia ngutadik ala tiyat uwa tak bikanan ngolo-ngolo ibadik hati mara pitai ngutadik via ini dalam biru-biru meripati nas. Wa kadzalika al aula kaful ihsan ilaihi wa kadzalika an kaya dene aula fatar kujab aula fa kadzalika dene fatar kujab aula al aula uta kali utama kaful ihsani iku nyegah bagusi ilai marang mutati aladiyatu jadi salah satu bagusi kaful ihsani iku nyegah bagusi ilai marang mutati aladiyatu wali anati lan nyegah nulungi lahu marang mutati aladiyatu lah siapa pemane? Fima itu dalam perkara yang darukan bertolak pemal, kalau marom aku lebih marom perkara sing ketok wong akeh, iku saya serasa ditulungi, sing awalah mutati tadi, marom perkara sing ketok wong akeh. Kalau ada ukajian Nabi Muhammad Alaihissalam, manusia sabono intaharoh, iku nyentak sabeman, sohib abid atini wong abdini bidah malam kau ngebai sabo Allah, kol bahu ing atini man, dikebai amran apa nih? Amani wa imanan imani. Ini wong sing nyentak wong sing ngadu ini sing ahli bid'ah maka Allah ngebayi atine wong mau dikebayi aman lan iman. Wa man desa ben ahana iku ngina so man sebet atine wong sing ngadu bid'ah amanahu mongko paling aman. Aman mongko nyentuh sanahu ing man ahana sebab Allah Gusti Allah ya mal fadl abar ing dalem dinane wedi kang gedhe iku rupane dina kiamat paling aman. Wa man desa ben alana iku lemes sapa ngelemesi utawa ngalusi sapa man ngelemesi sapa man lahu marang sahibu bid'ah sapa man sing ngalusi bersikap alus bersikap lemes kepada sahibu bid'ah wa akal mal mulia sapa man hu ing sahibu bid'ah awalaki atau tetemu sapa man hu ing sahibu bid'ah bibisyrin kelawan ajari rai bibisyrin kelawan ajari rai berarti fakat istakhafa maka temen ngeremehna sapa man alana fakat istakhafa maka temen ngeremehna sapa man alana bima ngeremehna kan perkara anzalakan nurunna sapa Allah Gusti Allah ala Muhammad yang hasil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asal isu tanah bertelik wa mutati wa sing alibit al ami kang awam ala zikang la yudul kang ora kuasa sa mutati ami ala dawati ngasi aja-aja wala yukhalifu wala yukhofu alik ditaubi wala yukhofu lan ora diwedani alik ditaubu manut bikang mutati ami yang bertelik wa sing mutati sing awam yang mana dia tidak mampu untuk ajak-ajak kepada orang lain dan tidak dikhawatirkan wong liya kanut manut kepada dia walaya kawalan radhiwati yang tidak apa manut bila mutadik ami maka fa'amruhu mongko utai perkara ni mutadik ami awali kelu enteng ya fal awla mongko utai kali utama iku ala yuko bakain ta'ora di alani semutadik ami bidakti kelawan ngasar ngeras atau ngasar omongan wali hadirangino maka sing utama mutati ayo mau ora usah di
dielek dengan cara ngasar omongan kepada dia, ngina kepada dia. Sing awal ngono. Lah terus dia apa no? Bal yutalatafu balik di alusi bi sentate ami finusi ing dalam nasihat, jadi dinasehati kate alus lah. Tadi ami dinasehati kate alus. Bal balik di alusi bi sentate ami finusi ing dalam paring nasihat. Fa ina qul bal awam kok seni pura-pura atine wong awam syariat taqalubi ku cepet bolak malie. Fa ilam yang fa mung kula ngora manfaati apa nasu apa paring nasihat nek dinasehati ora manfaati. Wakalan ono fil erodi koi dalmengo anu sangung tate ami opo sing ono takbihun ngolo-ngolo tibat dibitani marob bitai mutate ami fi aini hiya in dalem ribate mutate ami maka nek ngono tak akada muka dati kuko alis tibapu opo kesunatan fil erodi dalmengo maka sunat wakat untuk mengo dari dia fil erodi dalmengo mengo dari mutate ami wa in uli malam dikinauri opo anadzal kastun erod iku layu asiru iku ora ngelapeti apa zalik fiyai dalam tate ami ijumu ditop iku rana atas watak tate ami warusuhi aktihi lantum ancepe akidai mutate ami fiyai fiyai dalam ate ini mutate ami kalau diketahui mutate ami di mengoni ora mempan soale wateke atas akidai tentang bid'ah tum ancep ning ate. Maka fale erotu mangko utawi mengo mengko dari mutate ami wa alali utawa mergo lihan lebih tata kroes tuli bid'ah ila lam yubalag fi takbih ya sya'at lihan lebih tata kroes tuli bid'ah ila lam yubalag nalikane ora dibanget-banget no apa fi takbih apa yang dalam ngolong-ngolong bid'ah karena bid'ah itu nalikane ora diololo kanti nemen ora diololo kanti nemen sya'at mongko sumrambah apa bid'ah bila kolki intel antara makhluk wa amalan roto apa fasa dua apa amalan roto apa fasa dua apa kerusahaan bid'ah Allah Allah Ta'ala wa amal asyi wa ma'ala.